kali. Napa niku? Anyut. Anyut niku. Kula ngajar mengidul ingkang kula cepengi ingkang langkung riyen sing sami kali iki. Menika asal ondo bareng minggu iki. Ondo nika le ngampil yang nika. Spontan wonten jenenge. Nika diampili. Oh. Tapi jarake tebih Mas ondo kalihan ini kuwi. Terus niku kok saged otomatis jenengan langsung mendhet anu niku wonten lho Mas. Ondo nggih. Niku di paringi ngampil. Kayak tiyang dhuwur rika. Tapi mirengi jenengan saking pundi niku kok yen meso yen adik-adik sampeyan niku. Niku ajeng mancing. Oh, nembe jawah reda bawa melapa. Pinten orang tiang yang ingkang jenengan selamat ya. Kula mboten saged mangetang. Sedasa wonten langkung. Langkung nggih. Kalih dasa? Langkung. Langkung. Lha jenengan nyelamatipun nyelamat kenipun digendong nok. Kula prosesipun digendong enten sing kula bopong mandap jenengan. Kula mandap. Mboten ngagem napa-napa. Ada niku tiang kadah lho Mas, terus jenengan saged anu ngoten niku pripun Mas? Kula kan tiang riki dadene se apa apa medan medan. Iki sing lebet iki sing. Nggih nggih. Nggih niku. Tapi posisine niku tasan Mas, tasih dalam artian posisi hat sedaya napa anu Mas? Sing pun enter sing lemes, enter sing ajeng semaput. Itu jenengan pinten tiang Mas? Anu niku Mas, sing pinten lokasi jenengan niku? Iko kula kalih kayo sing ngamadhat yo sing ten wingking kidul niku ngapunten nika tiyang niku nggian ning ngagem kenur-kenur nika. Nggih kasil nggih. Nggih. Nek kula niku mboten anu ya Mas. Bukan yang pertama yang mengetahui gitu lho. Nggih. Ya. Oh gitu. Barangkali masih ada yang lebih dahulu. Iya, iya, iya. Iya. Berarti jenengan itu belum sempat mancing nggih? Belum. Baru sampai di lokasi. Baru mau berangkat. Ini pancingnya masih. Oh. Terus dengar suara orang minta tolong itu. Iya. Pas jenengan evakuasi ini kok di sini pripun Mas teng lepen niku? Lari-lari ini pripun? Sami nangis. Lelep-lelep ngoten do kentir. Nggih, antar sing kentir, antar sing punten. Minggil bebatuan. Sik lewat nggih kathah pas jenengan evakuasi sik bablasan Mas. Nggih wonten. Wonten nggih. Kalau ceritanya kan Mas Wanton ini setelah nolong terus ngejar lagi ke selatan. Itu saya pulang dulu jam 6:30 pulang dulu. Habis maghrib saya ke sana lagi. Oh, balik lagi nyari lagi. Cuma nengok di Tenggung ini. Anu itu loh lembah Sempor itu. Oh, di lembah Sempornya. Itu saya sampai jam 9:30 kan ada yang ketemu satu lagi yang gitu. Iya, betul. Ya. Oh, itu di situ juga. Oh, si Mbak Nadine niku namine. Mbak Menawi. Nggih, nggih. Okay.